Mbok Kurawa niku benda salat. Benda rumangsa nek tumindak elek, tumindak dosa. Oh nggih. Ha, kula niku ngerti tok sumbere niku sampean. Pun sampean mboten sangel melu. Kurawa mboten diketapke nyegat Werkudara. Werkudara niku surat-surate komplit. Kok dadak dicegat niku? Tegese niku dipateni. Oh, ampun, Werkudara baterene kepak. Mboten sah dipateni. Nggih, nggih. Pun dijarke mawon. Niki dadi srana Pandhawa tenganing pati. Nggih. Bagong pateni karo Werkudara. Bagong ora bakal sirak. Bagong rene yo. Terus didak nyet plorot. Bagong mecotot mati. Petruk weruh Bagong mati sedih. Sedih. Sedih niku kembange wong lara. Petruk lara. Terus saya kuru. Petruk mati. Petruk mati gareng layat. Bar layat lara. Oh. Niku kronologise ngoten niku. Nggih. Urut-urutane mengke ngoten niku. Oh, ngaten. Nggih. Terus gareng lara. Petruk pun mitung dinani. Gareng lara. Terus gareng wong lingkih gampang kena penyakit. Vertigo. Mlaku teng latar ndase jebles sagakane. Gareng mati. Oh, ngaten. Nggih. Terus